Pelik banget. Nyo. Lah ya wong medhit sakmene kok le mbok ora pelit-pelit dadi dalangke. Sinden kok mripate melirik wae. Roh kananmu kaya ngono kuwi. Sutradarane iki aku. Nggih. Sik aku lagi netel duit. Tak tetel ngene ra iso. Kanggo pepulih mau teko roke aku. Oh ya wis digenteni nang transferan lho. Heeh. Oh piye? Pelik banget. Nyo. Lah ya wong medhit sakmene kok le mbok ora pelit-pelit dadi dalangke. Sinden kok mripate melirik wae. Mbok lha nggih menika Rono Arto menika kedah dipun Arep dikeke aku 50 to, Goren. Ora wae Lah kuwi. ya dadak ditetel ngapa? Gawanan 150 wis ora apa-apa. Nggo tuku ondrok. ya kok Nek omah nek nang kene iki tok ayu, nek nang omah nek ondrokan nganti kuning kae lho ondrok. Sinten? iki boten nate dipun kirang aja. Kesike Lah terus napa ora lho ya? manut karo bapake kuwi. Oh, nggih. Nek dalam skenario ketoprak-ketoprak biasane kae Den Mas Broto ora gelem. Ora gelem nggih. Mboten purun, Pak. Ning mergo weruh kananmu kaya ngono kuwi. Berubah pikiran. Terus dadi malih pikiran kok. Nggih. Nah. Den Mas Brotone boten purun. Mboten purun. Oh nggih. Melayu. Mboten nggih pokoke Ampun mlayu dhisik kula dereng anu. menolak. Mbak Mimin dados mbokne suminten ngoten mawon. Ya, Nggih. mboten apa-apa. Sinten sik dadi mboke? Nika napa? Lek Sukimin. Oh, Prik. mesakake. Mbak Mimin wis ora lek Sukimin. Niki cemplon. Oh, Sok mecotot. Iya, terus. Panjenengan menika mbok mboten sah ngaten niku. Kepiye? Nek jenenge wong tresna niku, Pritenan nang tasih Sak jagat iki kabeh prisa kabeh. Luar biasa. Iya. Matur sembah nuwun pangalembananipun kagem kula kekalih. Nyatanipun mekaten kok estunipun lho. Mugi-mugi pangalembono saking panjenengan miwah kanca-kanca boten dadosaken kula rongeh, sombong lan takabur. Mengki ndak Nggih. niku marake sing ngembrukke awake dhewe ya no. Nggih, leres. Lek. Nyatane ya ditresnani karo warga Condong Condong Catur. Catur. Maliginipun kalian Pak Lurah. Pak Reno Chandra Sangaji. Nggih, sembah nuwun Pak Reno. Sampun kepareng nyuwunaken kula kalih Mbak Mimin iki lho Lek sing diarani desa percontohan. Dadi kabeh direngkuh padha. Mbuh lanang, mbuh wedok, mbuh banci dadi siji ngono lho. Lho, jenenge desa Desa terbaik sak izin. Nah. Nek diku pengen dipertahankan terus ya mang oke sing ngundang ngeten-ngeten iki, Pak. Kaya sing isine jero lagu kuwi mau ora bedakake. Ora bedakake suku lan agamane. Nah. Kudu melu handarbeni. Jaga kerukunan. Paribasan kaya dene omahe dhewe. Kaya dene nggone dhewe dadi melu handarbeni. Bojo kae nek disakiti mesti kowe keloro-loro to. Bener. Wilayah kene nek diorak-arik diubah tatanane sing nalisir saka angger-angger mesti warga sing condong catur yo melu runtik Ora atine, trimo. ora trimo. Kene itu welcome dengan siapa saja ning kudu melu ngopeni. Rak ngoten to Pak Lurah. Nah, Pak Lurah mah nang jero salaman karo aku, punggawa-punggawa alhamdulillah. Mbak Mimin jebulane ayu banget nek karo sindene Pak Seno ayu Mimin. Sing ngendika sapa? Perangkat nang jero kabeh ya Pak Duko bareng. Alah Mbak Mimin iku nek delek-elek Pak Seno niku kula kayane mboten trimo nggih pripun. Lah jebule sindene Pak Seno niku cantike nek wedhakan nek Mbak Mimin niku alami ngoten lho. Ayune ayu kowe. Lho aku lek ngendika para punggawa lho nek apa tuh Mbak cucukan pring Nek cipi. ra ibu-ibu presiden ki menang wedok. Lah kowe kan dialap apane? Lho, wong iki pentingane dhewe-dhewe. Ya wong ki Mbak. Ya dingu nggo weden-weden tikus nang omah. Iya. Dongake warga kene nah, Condong Catur. Mugi-mugi warga Condong Catur tansah guyub rukun, bangun Condong Catur lebih maju lagi. Amin. Amin. Lek kowe Lan uga melu ndedonga nduk penyanipun Pak Reno. Insyaallah mbok menawi Iya. Gusti ngeparengaken
ing taun ngajeng badhe nyawung dados pimpinan wonten ing Sleman. Mugi-mugi kasembadan. Sedia. Niat bae insyaallah kasengkuyung dening sinten kemawon. Dan tidak ada yang kebetulan di dunia ini berdoa budidaya lan Gusti Allah ngijabahi insyaallah kabul. Amin. Ya, matur suwun. Dasare ya asmane wae Pak Reno. Reno iki merek mesin diesel. Oh, dadi kene Oh, dadi pertama kali yo dipanasi sik, ngono wis mlaku sing jeneng diesel ku saya panas saya rasa. Oh, nggih. Ning suarane mboten mengganggu to niku? Mboten mengganggu nek. Soale gerakane nggih anu to lancar to. Balah diesel niku penak-penake mesin kok, Mbak. Oh, beda pun aku kae gerakane ra gerak ngopo-ngopone mung aku nyuara tok ning ra gerak apa-apa ya ora penak lho, Pri. Mung nyuara tok ning ora gelem gerak ya ora penak. Mimin mulai ning gerak tok ora gelem nyuara ya kayane ora ana tantangane ngono kuwi ya. Iki tekan ngendi kowe iki? Anu gerakan. Sukimen semulai anggere panas sithik terus ngono kuwi. Iya. Dan matur sembah nuwun iki sawetara wektu Lendawi nduk nek mung setengah tahun wis ana Lendawi. Pokoknya Mbak Mimin kedasowan ngono. Lah Mbak Apri sing kula betahke jane Mbak Mimin tok, Mbak Apri niku mung menang 6 ngono kuwi. Ning ya gandeng kanca ya engko bagianmu 300 ya, Nduk. Lah kowe angka ikut kok wong dibakokke aku kok. Aku nek nggon ngene iki ora tapat tak gagas kok, Le. Pun masalah prabeya iki aku ora gagas. Nah, seniman sejati iki malah kaya ngono kuwi. Mboten usah digagas. Didikanku iki ngene iki. Ora tak pikir. Soale wis dipikir panitia. Pak darakku ki ora nampa blas. Nggih. Matur sembah nuwun kanca-kanca kang tasih sampun rena marang budaya Jawa. Kaya nek ning Klaten kae WMC. Wayang Mania Community. Oh, WMC menika mboten wonten Klaten to. WMC menika kathah sangat. Iya. Siapapun dalangnya sing penting wayangan. Nggih. Nek cocoke karo Pak Seno, ya nanggap Pak Seno. Cocoke nganggo bintang tamu, ya nganggo bintang tamu. Ora cocok nganggo bintang tamu, ora apa-apa. Cocoke gaya ngayojon, ya gaya ngayojo. Cocoke gaya gagrak Solo. Solo ya Solo, Banyumasan ya Banyumasan. Sing penting nanggap, sing kleru ki sing ra tau nanggap ning kulino ngritik. Nggih. Ya ora apa-apa kaya. Ayo karo Mbak Apri diantu-antu swantenipun. Oh ngaten. Nggih, menika wonten ingkang ngersakaken pepeling Mbak Apri saking Bapak Warno Sri Utomo. Yo, Mbak Apri wis. Halo. Rukane Islam kang suara lanang kok wedokane apik buang. Lanang kok wedokane apik banget. Maksude Piyai Kakung kok suarane wedok kok jan ngungkuli sinden-sinden lho malah. Niku dereng Mbak Yu kula mengke wae. Ya ngono Mbak Yu niki ya ngono jenenge senior kok kon mak dhisik. Napa gelem nyuwara ngoten wajan tratake. Kok menah nyuarani bojone wong. Wah. Sik aku rada lali. Katin. Dakna. Jane eling dek ini mimpen tak benerke. Kan Apri karo aku iki wis kaya piye. Mbok kula dipenerke. Gah. Tak benerke kene anak sing kurang bener kuwi kene. Ya apa-apa ya aku arep Seno wae. Gusti Yudha pun ketok niki. Dereng kados iku. Nggih, ora dereng rawuh ora apa-apa. Ning mriku dipun rawuhi Gusti Bendoro Benowo. Oh, saking Surakarta. Ya, wonten lenggah wonten wingking kelir. Oh, Gusti Benowo. Gusti Benowo saking Surakarta. Sembah sungkem kula Gusti Benowo. Apa angger wayangan ning daerah Boyolali ya disusul Gusti Benowo. Iya. Bangsawan tenan. Nyat panjenengan iki seneng kok karo Banci. Ya mboten Gusti Benowo kok seneng ngarahke ngoten lho, kok seneng. Enak. Rukani mapuniku sahadate Kang angka sit
Nderek bingah kanca-kanca warga laras di April lara rong dina alhamdulillah pinaringan sehat. Amin. Tur dekne lara ki malah seneng ki. Kok seneng piye to, Lor? Lah kowe malah bathi jepuk jeruk 20 kilo no. Lara kok. Aku ki anu ki, Mbah Imin, anu bathi jeruk 20 kilo ki nek dipangan dhewe ya rantek ya tak dol. Lara kok malah bathi jeruk 20 kilo. Monggo ming sedina. Lah nggih, luwih becik niliki daripada ditiliki. Luwih becik tangan iki mengkurep ngekeki timbangane ngatung. Ngono. Dadi engko nek pamono sing lagu pinten Pak? Cape gunung apa pepeling 200, 300 iki kleru. Luwung nyaos utawa mari. Nek wondene para perangkat ki meksa maringake dhewe, ya dhewe kan ya ora iso piye to Pri jenenge. Alah, Jenenge ning ra ora nyuwun. Kono niat sedekah. sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang Oh ganti to iki. Gantos. Mula kok suarane kaya kucing lanang nemu kucing wedok. Nggih benten wong suarane malah karaktere cetha ngoten kok. Nembe pemanasan kok. Lah iya. Ramadan nindakno poso. Aduh. Kapat ya kating 5 ngibadah haji. Ya menika suara lenang bareng yo. Rukun Islam sam wis ngilangi kekuatan. Gusti Benawa. Nggih, matur sembah nuwun. Pun Gusti Benawa. Jis Purno ai. yo glegane iki rasane ngono. Aku tak rodok ngadoh. Lah nyapa? Gusti Benawa ki piyayine. Ya Ngerti dhewe gagahe kaya ngono. Ora apa-apa. Akrake kaya ngono. Gusti Piyayi Budaya. Panjenengan ora usah Budaya. kewuh ora apa-apa. Piyayi budaya nek nyawang kahanan ngeten iki ya sajake pripun kok kan Gusti Benawa menika. Mangga, iya Mbak. Diaturke pepeling ya. Pepeling, nggih, monggo. Sinden kok mati.
matur sembah nuwun Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya. Pamundutan saking Bapak Warno nggih menika wau. Nggih, Pak Warno Bagong Kejayan. Ya. Pareng ngersakaken pepeling. Ora ketang seklimah kali klimak gandeng Gusti Bendawa iki wis minggah ning panggung. Ya. Putra daerah no. Putra daerah calon seniman hebat saking Condong Catur menika. Ana sing lomba judo putri. Opeh banget pokoknya niki mau sing itu Nduk. Sampeyan nek gelem melu lomba ya entuk juara banci cerewet. Sritenan Nek ngoten niku mboten dilombake. Ayo. Nggo contoh kanca-kanca men merubah nasibnya Iya. dengan cara yang lebih terhormat. Betul. Santemah misalnya toh dia bisa ora kudu dandan wedok, ora usah dandan wedok. Misalnya toh dia memungkinkan dandan perempuan menjadi pribadi yang disawang ketok menyenangkan, orang menjadi sampah masyarakat. Betul. Mempunyai posisi tawar yang lebih. Jadi dibutuhkan bukan pilihan terakhir, Iya. ning digoleki mergo keluwihan. Ben iso dadi kaya kowe dadi primadona saiki. Primadona. Pribadi manis dolan kemana-mana. Maksudnya dolan rono-rono ki srawunge. Oh, srawung. Oh, tak kira arep sing icing-icing ngene. Aduh ya. Nek Gusti Benawa ra asli beliau itu bangsawan. Heeh, nek kowe Aku ya bangsawan. apa? Beliau bangsawan tenanan, aku bangsawan bangsane waria metu awan. Senorokan. Ayo nak, Oke, Pak Mundutan iki, saking penyanpun oke. Bapak Tumian. Nyono. Nggih. Mangga. Rinoso saya ngalelo wawayangan kang hangre ridu Wah, iki melok-melok slendro iki. Jenenge apa saiki? Pangkur Kadong Tresno anggitanipun Ibu Sukesi Rahayu. Wah iya, idolamu. Iya. Kadung terus. Kadong Tresno. Dung. Kadong Tresno. Dung. Dung kalang kadung. Dung. Apane? Duite. Lah wong lagi ditransfer kok ya ora iki ora iso njukuk nang kene iki. Via transfer. Via transfer. Biasanya Pak Seno nalangi sikik lho ngetoki nek duwe-duwe. Nek prayogane ya ngono ya nduk nalangi sisuk timbang sisuk iku hoyo. Lah bener. Kok ndak lali kesupen biasane. Biasane perwira kok ya. Ya niki bar budi bawa leksana kok timbang nunggu Iki sisuk. do cewek ki ngopo? Lah niku. Napa kletongke pripun? Ya, 750. Yeay. Berarti Dewi Katanya kok jam tanduan nggih, Mas Seno. ditalangi ya, Lek. Salim sikik aku sis ora mangan. Pri, sing awake dhewe ya ditalangi dhisik ketoke ya, Pri. Ketoke. Laris, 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 ya ampun. Oh, sik, Matur aku- sembah nuwun, Pak. Aku rong cair. Kok sik kurang cair. Sinden 200. Ditalangi sik. Ditalangi Kowe sik. ya bubar wae ya. Mereka namung nalurekaken kok menika. Nggih lho. Niki ketinggalaken jenengan kersane ketok perwira ngoten lho. Nggih, ojan namanya Pamonem beng ngarep ya ngono. Nya, wis bangane cek. Nah. Bangane tetek. Salim rumiyin, Salim, yen. salim. Terima Pak kasih. Mimin salib cepet. Matur sembah nuwun. Sing apik. Nah, disayang. Jempol kok dimut. Agar bakal gunakan aku amat terus kok. 4 Enem peng 200. Pira? 200 peng 6 1200. Ping pitu. Pitu lho, Pak. Kok pitu? 14. Nya. Patang belas. Tiwi. Tiwi. Nya. Yogane mah ora to, Ora ana tulisan wiyaga wis. Wis bubar. Yogane aja mantul lho. Bangkrut. Apa ben mulai mbok ben. Ya kaca-kaca presiden ngatur kepanuwun karo penyanpun Bapak Haji Tumiono. Nggih. Bareng-bareng nggih. Setunggal kalih sekawan gangsal
Matur sembah nuwun Bapak Tumiono. Direktur Bika. Ya, ngono ya, Mak. Ayo genti, Nok. Wis. Dipuk-puk wetenge nek jejer banci ya, Nok. Mergane iki lagi meteng rong sasi. Gerbini. Muga-muga lancar ya, Nduk, sampai persalinan. Ibuke sehat, putrane sehat. Wis rasa batin apa-apa wis. Mending diutarakan wae, ditokke rasa batin. Nek nyonto semangate Kak Mimin ora apa-apa. Dikebuk ping 3. Jirolo setan ratu yang demit randulit nyiroro kidul randudul tebok bosok leak-leok getih abang nyimpang getih putih nyingkrih getih reng meneng dhe bojo ayu marake kuru dhe bojo bagus ning ati gerus dhe bojo banci ngangeni wis Aja tok tirokke. Sama Aja rasa tok tirokke kuwi elek. Lah bojoku ndu banci. Lah iya mula kuwi ora kuwi Kudu bojomu du banci ning gelem karo banci. Ya ampun Pak Seno. Mosok Mas Keswan gelem ki kowe wong apik, wonge jujur. Kowe brangasan wong ketokne wonge jujur. Ora gelem ngono ki. Ndoko. Kene ndek bakat terpendam. Bakat terpendam. Kok ono bakat terpendam. Pancen bakate asline. Iya. Ayo dibawani sik nuwun gerajakan. Ya, iki ana sing nyuwun gerajakan dibawani sik no. Mambiak mayo. Kuwi wae ra apa-apa. Ya. Sinambi wungon ya Mbak Mimin ya. Nggih. Ndongaaken Pak Reno napa sing dijangka iso kasembadan. Iya, ngene. Nyalonke dadi Sleman 1. Iya, ngono ya, Mak. Kasembadan sedanipun Gusti ngijabahi. Banyu Go
Benawa saking kagete ngantek nyampar siter. Tanah India kumeliaring taman Sarinuswan Yo, mangga. Kancane Mbak Ayu, Dek. Ayu, Dek.
biasa tenan. Iya. Ayo dhewe ya ora kok anu ya ora rugi. Tembang Banyuwangi njukuk pengendang saka Banyuwangi. Tembang Jawa Barat njukuk pengendang Jawa Barat. Elok tenan. Tayub Bluro ya njukuk pengendang saka Bluro. Terus suwe-suwe kukut le wayangan. Yagane kokean. Ya ora apa-apa ya. Matur suwun. Kesanipun meriah kok. Nggih, ayo pancen ya kudu ngono ah. Kula niku kalah karo penabuh kok. Lah nek kira-kira garap Banyuwangi ora tek apik ngono, pengendange saka Banyuwangi Pak. Jukuk wae ora apa-apa, bayare pira? Aku ya dibombong ya gelem to. Oke, aku ya ngono. Suwe-suwe kok turahe saya sithik. Piye iki aku? Ya ora apa-apa. Ayo Mbak Tatin, monggo. Ya. Mbak Tatin. Tatin ya lagi naik daun iki no. Iya. Naik daun pisang tiba. Ya bobote semono atine ya. Ah, ya. Kok kaya bis bagong jeglong ngono. Yen sewu nggih. Ndara. Iya. Iya. Kok aku ngadeg dhewe ayo ngadeg meneh kok. Lek kok kowe gak ngancani iki nyapa? Kula nyuwun pangapunten sakjenipun kalian Mbak Tati. Nggih, pripun? Gara-gara kula matur nek jenengan niku sinden Bagor Brand, terus viral ten mriko-mriko Mbak Mimin ki ya kewanen. Mbak Tatin kae ki ora sinden Bagor Brand. Lah apa? Kamanten kaya gerdu. Bagor Brand saiki gerdu. Sesuk viral neh apa Ya neh? ora, ya sesuk. Iki bareng nek aku sok cantik ngono lho. Sabar. Wong sabar ki sabar aku nek langite karo jenengan ora iso. sabar. Mulane jenengan duneke Pak Sena kuwi kualat jenenge, ngerti ra? Ukur. Ya bener kono ro. Tin, kowe iki ora perlu nesu, justru kowe ditak jenengi Bagor Brand. Nek ndi kondang sinden Bagor Brand ki malah justru nak julukanmu Bagor Brand kuwi ora apa-apa. Lah Ciri khas. Malah dadi kondange sesuk ki. ana sing luwih elek ora? Ora ana kok Ya, biyen. Bagor. Awal pertama kowe melu aku nyinden tak parapi pelampung. Kok pelampung? Adeke mbiyen rak sadurunge rak golek wedi to, no? Iya. Sing nyemplung Tatin wong anggere nyilem kok ora iso-iso. Anggere nyilem mumbul meneh. Nyilem mumbul meneh. Mergane ngapa? Embo aku ya ora ngerti. Ketak aku ora duwe pelampung lho. Lah ya ora dong aku kaya abut le nyilem. Iya. Aku ora wani bacut ki kok, Nduk. Ora sisan. Ora aku tak jelaske ning omah Nduk padha-padha wong wedok nek dingonoke ya lara atine wis ra bisa. Kene ngerti, lah kok jenengan marabi aku sak senenge. Ora, Mbak, wis. Iki mungsuhmu karo aku karo panitia kene. Lah ngopo? Karo panitia maksudnya? Sing fragmen karo Bapak sinten kalau wau? Lah menika Pak Teguh Subroto. Iya. Bapak Suku Pondok. Oh iya, matur sembah nuwun. Ki uga nawala tiba meneh ki saka rincang-rincang Temanggung. Wah, Temanggung rawuh mrene, Mak. Iya, do montor-montoran biasane nok. Ya, ki mongko piyai nom-noman. Penggemar Kisena mugi sehat rezeki lancar. Temanggung tetap bersenyum nyuwun lagu damel bolo-bolo Temanggung. Selendang biru Mbak Tatin. Oh iya, mengko diaturake. Ya. Ngono ya, Mak. Selendang biru ki pase goro-goro. Ya. Pundi Pak? Sapa? Teguh Subroto mau? Ya. Monggo katuran tindak pepanggungan Pak Teguh. Nggih, mriki Pak Teguh. Oh, Bapak Panandali Woro kala wau, Ji. Oh lah iki nek iki wis ketoprak asli. Ketoprak asli. Kok mboten diringi ta? Turuk, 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 turuk. Enrongane ya gamelan. Iki gandeng pemaine papat ya Apri abdine Suminten ya Mimin abdine Den Mas Broto. Oh iya.
Dadi Iya. aku dadi baturmu, Mbak. Niki lakone napa, Pak? Seminten edan, Pak? Oh, iki nyuwune seminten edan. Nek Niku seminten edan iki kudu totalitas lho, Mbok. Pripun, Pak? ngersakaken sinten niku? Niki Satlin Mas Condong Catur. Oh, lah nggih. Oh iya. Niku Lepo paling. Pripun? Lepo. Lepo niku napa, Pak? Asmanipun Kepala Satlinmas niku. Oh, nggih kedah dipun pinangkani, Pak. Niki nek mboten dipinangkani Linmas Bali kabeh cilaka niku. Oh, lah nggih, laras nggih. Nggih. Kula kedah napa, Mas Seno? Panjenengan dipun dapuk kalian Satlinmas dados Mas Den Den Mas Mas Broto. Oh, Den Mas Subroto. Lakonipun seminten Terus edan. kesengsem kalian sinten? mboten kesengsem. Oh, iya. Aniku sing kesesem Bapak Emawan, Pak. Kuwi rasa strewet to. Lah apa ta? Lah napa? Sutradarane iki aku. Nggih. Sik aku lagi netel duit. Tak tetel ngene nek Mah, iso. kanggo pepulih mau teko roka aku. Oh ya wis digenteni nang nggon transferan lho. Heeh. Oh piye? Heeh, Pak lik banget. Heeh. Nyo. Lah ya wong medhit sakmene kok le mbok ora pelit-pelit dadi dalangke. Sinden kok mripate melirik wae. Oh, lah nggih menika krana arta menika kedah dipun Arep dikeke aku 50 to, Goren. Ora wae Lah kuwi. ya dadak ditetel apa? Gawanan 150 wis ora apa-apa. Nggo tuku ondrok. Ya kok Nek nang omah, nek nang kene iki tok ayu, nek nang omah nek ondrokan nganti kuning kae lho ondrok. Sinten? Ibu tenan dipun kirang aja. Nggih. Yo, mangga dipun wiwiti tuduk. Nah. Den Mas Broto. Iya diajak. Kula menika sampun kapang sanget lho kalian panjenengan menika. Apa iya? Injih saestu. Ning ya ora cedak-cedak ngene iki. Lah keng menapa? Yo atine pun Kakang itu pancen tresno marang Diajeng. Niki tresno napa mboten ta jane? Kusike Lah tresno apa ora lho ya? manut karo bapake kuwi. Oh nggih. Nek dalam skenario ketoprak-ketoprak biasane kae Den Mas Broto ora gelem. Ora gelem nggih. Mboten purun, Oh, Pak. nggih. Ning mergo weruh kahananmu kaya ngono kuwi. Berubah pikiran. Terus dadi malih pikiran kok. Nggih. Nah. Den Mas Broto ini mboten purun. Mboten purun. Oh nggih. Purune- Mlayu. Ayo. Mboten nggih pokoke Ampun mlayu dhisik kula dereng anu. menolak. Mbak Mimin dados mbokne suminten ngoten mawon. Ya, Nggih. mboten apa-apa. Sinten sik dadi mboke? Nika napa? Lek Sukimin. Oh, Prek. mesakake. Mbak Apa Mimin lho? ora iso ora lho Sukimin. Den Mas, Piye? kula menika tresna kalian panjenengan Apa? lho Den Mas. Nanging aku ora duwe rasa tresno Lah marang keng menapa kok mboten tresna kalian kula menika keng menapa? mergo aku wis duwe pacangan. Sinten? Cempluk Warsiah. Pundi tiange pundi mboten wonten mriki to? Nika. Niki cemplon. Oh, Sok mecotot. Iya, terus. Panjenengan menika mbok mboten sah ngaten niku. Kepiye? Nek jenenge wong tresna niku, sing penting rek tresna jalanan saka kulino. pancen bener. Panjenengan Tresno dereng kulino mergo kalian kulino. kula lho, kok Lah wis ya, sedang nolak. Lagi sepisan iki aku sak pejagong karo Suminten, ya. Lah, nggih. Nanging pun Kakang kuwi wis duwe pacangan. Pacanganku Mbok maca biriyen to, mboten sah nolak riyen. Boleh. Tresno ki ora bisa dipaksa. Lah nggih kula ngertos, ning kan umpamane daharan mbok dicicipi dhisik ngenten lho. Mergo daharan nek dicicipi, diicipi kuwi yen kebanjur kuwi ora apik. Nggih mengke bakale yuk dadi enak terus dimaem kabeh. Ngono lho. Karep kula nggih ngeten niku. Dan Mas Broto. Sapa iki? Iki apa iki? Kok mboke malah kowe cempluk Warsiah. Aku cempluk Warsiah. Iya. Kene. Kok ana
Dan Mas Broto. Jan. Den Mas, menika sinten? Kula pacangan panjenengan pun Cempluk Warsia, Den Mas menika sinten nih? Iki Cempluk Warsia. Menika ingkang naminipun Cempluk. Heeh. Astagfirullahaladzim. Mana panjenengan kersa kalian? Ketoprak kira. Nek lakon Demak Bintoro utawa lakon Pajang, lakon anu Aku kuwi. saking kagetnya lho, masa kaya gelem karo kaya ngene rak ya kaget aku ki. Ya ora apa-apa. Panjenengan kok ya mbok milih menika rak ya panjenengan kok sehat napa mboten to? Lho, Cempluk Warsia iki pancen ayu rupane. Nggih. Ning aku durung ngerti njondone. Lah nggih, mulane niku nek niki ketoke nek nggih casinge mawon nek didelok nek kalih kula rak nggih tetep beda ta niki. Pancen iya. Yen disawang Nggih. badan iki yo apik. Saya menika. Ning apik kono. Ning aku tresno karo Tresnanipun kalian kula onderdile portable kok. Lah nek niki onderdile kaya ngene nek jenengan kan tereng weruh ngene. Suminten. Apa? Bocah ra ngadep isin kok. Ya ben larek apa? Jenenge Den Mas Broto dipacangi karo aku kok nyonyol-nyonyol ke awakmu. Lah nek aku seneng arek apa? Ngapa? Seneng Iya. lek nom mripatmu. Apik. Jerengnya gobokmu. Terus ngapa? Nek jenenge wong tresno iki ora peduli. Den Ora Mas peduli. Broto kuwi dipacake karo Cempluk Warsia. Ora peduli. Kok kaya kurang wong lanang. Ya ben lah aku seneng karo Den Mas Broto. Lah ngadep isin. Ora apa-apa, aku pancen ora duwe isin. Aku pancen ora duwe isin. Lalalala. Ngapa? Mbek. Padha ae kowe mirang-mirangke beset raine wong tuamu. Lah Padha-padha le anak warok. Kowe anake warok Guna Seco, aku anake warok Suramenggala. Nanging wis dipacangke karo aku. Ayune yo ayu, aku lencire yo lencer aku. Body language-nya yo oke dedek mim. Oke. Kowe entuk body language ning kan kowe palsu. Sing asli aku. Palsu ra apa-apa. Anti menteng tur gempi. Apa kuwi? kowe apa tegese apa? Sedumuk bathuk sinyari. Oh ngono ae. Tetep badhe kula jenengan niku eling lho. Panjenengan menika jejereng Nalendra lho, aja utah-utuh. Aku pancen bingung. Kersanipun panas suminten kok yo. Den Mas mbok ampun ngenten niku. Den Mas kok jenengan niku mangilo mboten sah niku mbok dibanding-banding ngene niku rak yo jeneng ayu ya ayu aku lho. Mbok dipresake mripate. Wis tak jereng iki lho mripatku. Aku yen nyawang sliramu ki pancen ayu. Sulistyo ing warna. Lah kok panjenengan milih menika? Nanging karo bapakku ki pancen wis dipacangake karo Cempluk Warsia. Jenengan nggih kepron. Ayo gelem. Nek kula ra patek ayu nek ger golek wong ayu kula dudu nggone 50 resik-resik apik-apik. Nek ger ngalap wong Iki apa ngono lho? resik-resik oh. Nek golek sing enom Iki lho Mas Eno malah dijak bubrak. golek sing enom 70 enten apik saiki. Neng Ora kudu wong ayu. Sesuk nomere ya. Sesuk kula putukke nggone mang goleki dhewe. Nek kuwi regane ming murah ning gelem jenengan ayu aku. Tulus aku lho le tresna panjenengan menika. Suminten. Apa bakar dadi geger gendro antarane warok padha warok? Iya ayo nek geger ya geger. Modal. Wah aku yo tresna tenan karo Den Mas Broto. Wis Pun kula ndang mangtengi ngono engko men kono wis ra piye-piye. Wis ngono ae wis. Nek jenengan lewat ngendi ngono lho? Kawin suntik. nek panjenengan ngetengi Inseminasi. Oh, tembak Kula nggih inseminasi. pengen lho. Oh, bener. Kawin suntik jenenge apa? Lho. Iki lho. Piye? Kowe mani karo aku. Apa sing tak wedeni? Ayo tandingan apa piye? Di dadamu iki dadaku. Lah iki dadaku arep ngapa kowe, ha? Alah. Hai. Ngapa? Nek ngono iki yo ngapa? Hai. Duduh nang nggonmu dadane. Tak Dadak. Pani po? tak tonyol-tonyolke Sukimin mari tenan. Gage maju. Iya. Gage maju. Maju aku ya maju. Aduh, mari tenan aku iki. Padake apa? Padake aku wedi. Apa kelakon lek ku tetak arta tanjake bengi iki. Pancen nek yen pancen iso ya tanjakno njajal. Wis ngene wae. Rasane nek kowe pancen Den Mas Broto iki jenenge karo aku, kowe balio bae. Ora, aku nek urung oleh Den Mas Broto ora arep bali. Balio ning desa. Ora peduli aku ora arep bali. Kan Nek apa meneh arep gelut ya gelut. Panjenengan Kyai Kakung lho. Wis. Cukup. Panjenengan iki Kedasar tidak cecep ngono kuwi lho. Yen Kok pancen milih salah sisi milih sing ngendi, Mbok? Milih ya Suminten milih karo aku. Cempluk Warsia.
pancen tresno karo Subrata. Injih. Coba nelakno katresnanmu tumrap Subrata. Nah iki apik iki. Subratane adil Nek iki. tresno tenan gandrungen. Aku iki ya iso kok. Lah nggih, mengke kowe sing gandrung aku sing eksekusi. Lah kok ngono ya? Lah kowe wis menang gandrung ya engko piye no wedok. Lah aku wedok kena dimongso ya ora di eksekusi piye? Iki ora pas karo ceritane ya. Ning ora apa-apa iki pancen kanggo wayangan ben regeng ngono. Nggih, mboten Nah, apa-apa. saiki cempluk Warjiah suminten padha gandrung Subrata. Oh nggih. Suarane apik-apikan ya apik. Cempluk sik. Ayo. Ayo plok. Ayo. Pratelake tresno kok. Meratelake tresno. Mas Broto sira wong bagus. Mugi-mugi tansah lingan ndok itu katengan panjenengan nggih Kang. Iya. Rimo kelawan bengi. Aku main. Injih ngaten menika Kang. Nek kene ora iso lho. Ceplok. Elo papa ora ati. Kula leresaken nyampe niku. Ora munggah-munggah. Mboten Mas. Sasak suwe. Klopo muda. Ya pangapunten nggih. Den Mas, dasar kula Piye? menika lari karang pradesan, mboten masis ngumrum panjenengan Kang Mas. Iya, Mugi ora kersa dadi mendah ngopo kakuling samudra cempluk pangapunten. Warsiah le sinau durung tutuk. Jenenge bocah desa kok nggih. Ya. Mugi-mugi rena ing penggalih nggih Kak. Iya. Nggih, Kang Mas. Ning nek guyu ki ora usah seru-seru. Oh, nggih. Engko kalau menjinge munggah medun to. Sak menika kalian menika bekakas menika. Iya. Iya. Waton muni lho nek apa. Wis sumit. Nek kalian kula mboten Nggih. sah nggih Jawa-Jawa nek. Heeh. Tempas air. Wih, lah iki. Medar wae. Apa suminten saka India iki. Kae cempluk plenjap-penjup cangkemnya. Pemenajane kian sapane dikae. Musiknya dikei ya Mas. Ah, yo kendange. Nek tunuk kendang. Yo. Tempas air. Aduh duh. Tempas kurai. Aduh duh. Pemenajane Aduh, duh. kian sapane Lara. dikae. Apa tapera. Aduh duh. Aduh duh. Aduh duh. Lara. Aduh. Aduh. Iki malah ono banyak iki lho sik mburi. Oh, ya. Rumah saku sing nembang tatin sak arep doboli mimi. Panjenengan milih pundi? Kados ketika kula sekawit kala wau Nggih. sing bagian gandrung mriku eksekusine kula. Oh, ngono. Dados sinasa panjenengan adep-adepan kali mriku ning lek kraos kula awake pun teng prinding lho Mas Broto. Panjenengan milih pundi sak milih pundi sak Aku niki. pomo wedok ternyata dulu-dulu meteng ya, Bro. Panjenengan kok dadi wong lanang sing teges ngono lho. Wis cukup iki padha mlebu ana ing taman. Mengko dilanjut
bar goro-goro. Lah? Ya. Oh lho, Lah nggih. ketoke jenengan arep tenanan ketoke. Kok le lanjut kok bar goro-goro? Lah iki to. Ya pas goro-goro mboten bar goro-goro. Nggih. Ngoten nggih. Niku panjenengan mboten sios kalian kula. Lah yo Nek panjenengan mboten sios kula edan lho, Den Mas. Lah yo edan no. Lah apa panjenengan ngoten niku lho? Lah yo pancen Kula nek kodrate iki suminten kudu edan. Nggih, nek edan mbok ayo joget bareng. Waduh, yuk joget yuk. Ayo joget bareng tenanan nggih. Oh rasa. Nggih, Den Mas nggih. Tuminten randang edan toprake bubarke wae ra ono tikete sing do nonton. Lah apa lho? Ya kayak gulung-gulung kayak ngeteh-eteh ngono suminten kara. Ya aku yo nganggo tenanan ledan nek kaya kowe. Waton lumah. Iya, arep nganggo lagu apa edane? Napa, Pak? Manut kowe kok. Oh liwong. Ya, wis. Nek liwang dibalik nganune. Larase. Balik katoke ana kasih jenenge. Kenapa? Balik napa? Lah Pak. Mbak Limbo karo Mbak Cangik malah ngejak malik napa ngono? Napa iki wae. Nek liwong dibalik aku yo meneh dibalik katoke. Ayo Pri. Sritenan nang tasih